Karni, tak kandani. Ngerti ra? Kartinah ka lho, sak proke bahan mulih mulan. Senengane ojek rasan-rasan. Pamer omah, mobil, perhiasan. Dan ngerti asline yo dasare yo kacang ijo dikatrol. Cetel. Mulan ki ning Jakarta to, Yu? Kok ning Jakarta to, Dek? Umrah, Dek, umrah. Piye ta, yen awake dhewe ngene iki apa ra jenenge rasan-rasan to, Yu? Beda, Dek. Iki jenenge kuwi adalah mereview kehidupan. You know pora? Kita. Assalamualaikum, Dek Karni, Yu Timbreng. Salam. Yuk tak ajak yuk mereview Kehidupan. mereview makanan. Wah, Ayo, Brong. Ayo toh. Wong kok ora konsisten. Iki lho, Brong, panggone. Ayo. Ayo, Brong, kayak dimaem. Sesuk mereview sapa meneh. Mbok Mar. Ayo pada mesem, pintu